Tukang sing sone teko iki. Sone. Kowe telat tok yo. Lagi. Iki sing biasane nyiksa kancane wis teko. Dadi engko didelok keseruane. Ah, ora, urung wis anu to. Dum-dum lah kuat ngono kuwi. Ayo kowe genti. Nah, iki tali ngangkatke numpak nang dhuwur ka lho. Sik kuat yo kuwi yo. Lagi teko momo mesti bar madang kok yo ya. Oh, Han. Iki bebane 30. Nek ngangkat murid lungguhono nek kowe nunggu nang buri ae, merah ngangkat. Nah. Ayo. Ayo kene nyoba ngangkat kowe mah ndelokke wong latihan. Lho diwangi iki lho. Wangi nyiksa wae. Bunga nyelok mamakmu nak anu tadi ngelukan bopeng ah simang kurop kok simang kurop kok baru ini ayo dan piye rasane piye? Rasane tenan. Kowe mending nak sing anu sih bal nak karo kuwi lho. Ora umum kuwi wong. Masa mau semono 15 sih 10 ini wangi nara buang Thank you.
Kau ini keren tu. Eh, aku nak urang itu. Kau baru kau nyopot, baru nyopot kurang mudun ya, Bang. Posisinya kurang mudun. Awake. Guyang guyu ora wani latihan guyang guyu ae. Oh ya iki anu kakine ape. Kuwi kakine gede. Tulang-tulang gede. Ora pung sedhe gede aku ya. Boleh. Ya padha kowe kuwi anune. Pawakane anu gede. Melerawani lho. Oh, melerawani. Coba iki lho ngangkat iki lho. Wis aku lho. Buat terus. Wis aneh. Entar ndelok. Buat dhewe. Malah medium kok ngangkat malah. Ayo ganti apa lagi kan? Ini gantinya enggak apa-apa lagi. Ini gantinya kau nak bari kita ada dari video apa? Eh, kau nak wira nak guyu? Kok wiyar diangkat apa ora lho masa kok kaya semono iki. Ayo.
Tambahin ya? Eh, gimana ditambah sih? Nah, jadi kau ini kau dobel sindrom ni. Tambah ini cingat tu. Sama-sama, ya.